pamoring suksma Sinok maya winaya ing asepi simpen teleng ing kalbu teleng ing kalbu Sidang awik namastu silat brenjang jagat karono sirantondo kawisesaning bisana sono sinawung langen wilopo estu masih stantun lampahing Buddha jinantur tutur katulo telo-telo truat mehlap ting paradya winur sita ngupama praming niskara karono diya tumiyeng jaman purwa winisuda trahingkeng dina madama pinardi tameng lalata mangya teka pasananing kupita tanbun rengking pralambang matumpa tumpa marmane manggung panggeng panggunggung sang murwengkata ana nggih negari pundhita ingkang pinurweng carita samangke ingkang kaeka adi dosa purwa eka marang sawijaya dilinuwih dosa 10 purwa wiwitan adi-adining garba kupita datan kati nagari ing Astina nagari kang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kartok tata tur raharja basa panjang marang adawa punjung iku luhur pasir ngarepake samudra wukir ngungkurake gunung agemah soripah basa gemah kathah janma dagang datan kendhat lur tan ana pedhote basa ripah kathah kawula ingkang gegriya ning negari Pratandha Ica manahe kawula alit kebu sapi bebek ayam datan wonten ing kinandangan kuaklar mungguing pangonan loh jinawi loh toya tumumpang tuwuh kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinumbas saking raharjaning negari Duracara sirna ajrih marang wilalating Narindra boten wonten panjenenganing Narindra ingkang jagat pramudita ingkang kasongsongan ing awasa ingkang kagebenging mara ingkang kawengku ing samudra laya inggih kasenenan Sang Hyang Candra kapadhangan Sang Hyang Surya datan paja mirip kadi wong agung ing Astina punika luhur kawisesanira pranyata wong agung ing Astina punika kadil para marta tansah mulih balaba ing brana dana boga lumintu ing saben dina ngupaya dase utama jangkung prang pupuh ngapura pating madyanggung titi pariksa mintir pangreh utama panjenengane Narindra kinatek sesamining ratu terus padhang tingali ageng ngobore atebih kumarane tinenga-tenga ing parang muka kasusra kajana priya yen ratu pinunjul akekadang sinten to dosa namanira Sri Narpati Ngastina punika dosa 10 Sri Ratu Narpati Wasmastani pranyata wong agung Ngastina punika wirange den punjeni sedane den dadahaken
Jejuluk Sang Prabu Duryudana, ya Prabu Jaka Pitana, ya Prabu Kurupati, ya Prabu Destarastra Putra, ya Prabu Gendari Suta, ya Sang Trimamangsa. Mila jejuluk Sang Prabu Duryudana, Dur Awon yu Raharja, dana marang pameweh. Nayanta Sang Prabu Duryudana lamun anggeganjar datan mawas awon lan saining wadya. Jejuluk Sang Prabu Jaka Pitana mila ngenya jumeneng nalindra Natklasena tasih wewujang dereng nambut ing akrami silaning pramodha. Jejuluk Sang Prabu Destarastra Putra mila putrane Prabu Destarastra, jejuluk Prabu Gendari Suta mila putranira Dewi Gendari. Kocapa sapunika Sinarindra nadya kemengan Badra Irawan, Badra rembulan Irawan mendung rem-rem indra katawengan binawur Sang Hyang Wisesa kawekas kawaspadaning cipta. Wit labeting bangsa titah yeka tandha pamayang Jawata. Duke nguni tambuh mring panggoncanging Bathara sumlimut kabiyataning wujud dadya muhung remempek marang kurbaning Sang Hyang Antaya. Kocapa ingkang sawani pagelaran Rekina Patih Harya Sengkil puni ya Raden Trigantalpati, ya Arya Suman ingkang pilenggah ing Plasa Jenar, Nata Mandura Prabu Baladewa, ya Prabu Balarama, ya Raden Kakrasana, ya Sang Waning Pinta. Mengkeraken swanipun Pendhita Sukalima Begawan Durna, ya Resi Kumbayana. Ugi mengkeraken swanipun Satriya Ngadilang Raden Kartamarma kasambet para sata Kurawa. Para wadya ingkang sumewa pepaandher mangaler dumuging pangurahan, mangilen dumuging wantilan, mangitan dumuging munggangan. Saking kathahing wadya ingkang hanangkil kadya andoyong ndoyong pacak suci kayu areng, hamblabar lir samudra tanpa tepi. Pangangge maneka warna ingkang saking Saloka Swasa Kencana lan Sesudya Sarate pating karenyep pating palancur hangebeing panangkilan. Yen sinawang saking Mandrawa lir pendah wana karembun mangsa. Kawistara wong agung ing Astina Wasmiya Siniwaka dinangkiling stinggil binaturata lenggah dampar kencana lemek kasur babut permadani sinebaran jebat kasturi Ginandawida mangambararum inayap sang yaning ampilan lan bancedi. Para prajurit ingkang caos kurma tambur slompret munyo gemerah senjata ageng munyo rambah kaping 3. Solah bawane para prajurit ingkang hanangkil kadya gabah den interi. Kanca ndodhok, kanca ndodhok, kanca maju, kanca maju, kanca njajari, kanca njajari. Ayo ngangsep, saksep, yo, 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 yo.
Batara mandher kawuryan jiwa memanisi Srinateng Dalu Siniwaka Sangya Prakasih Ablar ning Cakrawala winulatan lanut Paranggono kang sumiwi samya amari karo roton tanpa selo kanjane siti Sri Tinon ing pasewakan busana busana maneka warna maneka warna sebak puspiting udyana nyang panjraing sarwa rukma renggeng manik narawata Abro Prabanya Sumirat Prabanya Sumirat kenyaring tejo liweran lir kilat sesiring dadet
gondomrek minging katiuping maruta katiuping maruta mondo saparan mangambar kongas yata risedhengira ingkang siniwaka Masri sang nata Duryudana kinuntrang kontrang sang Retna tinon katon asri rengganing busana dewa sumewa ing kayangan tinju maya rikadarira sang Narapati sabda pangandikanira sang Natagung Binathara Istungkara jagat manik raja diwaku paman ploso jener mugi mbuya dadi kejoting penggalih pekenira manira biji mangarsa paman Arya kula nok inggih nggih kula tampi sabda pangandikanipun anak Prabu ingkang lumentah dumateng ingkang bapa kepatihan saderengipun ingkang bapa nampi dawuh timbalanipun anak Prabu ing Jawi nggadahi raos ingkang kumarasan menawi saged kula ngibarataken pindhane kambengan salomba ing tanjering alun-alun katempuing samirana kumejut kumitir acara awor maras nanging dupi ingkang bapa nampi dawuh timbalanipun anak Prabu ingkang rumentah tata tentreming manah pindha siniram tirta wayu sewindu kula nok inggih anak Prabu nggih paman mila pekenira tebih manira caketaken mboten wonten sanes hamung manira kepengin badhe nyuwun pamrayoginipun Paman Arya ingkang minangka sesepuh ingkang minangka paraning negari Ngastina paman
Inggih nggih. Sumangga ingkang bapa sampun kepareng sowan wonten Abiyantara anak Prabu Duryudana. Pramila wonten perkawis menapa ingkang kedah karembak kaliyan ingkang bapa. Ingkang bapa sampun samekta nganglungaken jangga nilingaken Karna. Kepareng nampi dawuh timbalanipun anak Prabu Duryudana kula non inggih nggih. Nggih paman. Kaprayogakna langkung ruminang pinlenggah. Inggih nggih kados sampun boten kirang prayogi. Kadang kula sepuh Koko Prabu Baladewa. Sasampunipun lenggah kanthi prayogi Ripaduka ngaturaken pambagya Panakrama rawuhipun Koko Prabu Baladewa wonten Garing Astina. Hei, Jagat Dewa Bathara. Yayi Prabu. Kula tampi dawuh timbalanipun Yayi Prabu ingkang rumentah dumateng Raka para Mandura. Menawi Yayi Prabu menika kaleres kadang kula werda pangandikanipun Yayi Prabu kula cancangipun caing weni kasampiraken ing pamut midangan dumamahing pangkon Dayanana Caya Nur Cahya rah daging kayuanan. Nanging bawanipun Yayi Prabu menika kaleres kadang kula taruna. Pramila pangandikanipun Yayi Prabu kula petelaken wonten ing jaja kendela sami-sami. Awit pamujinipun Yayi Prabu lampah kula saking negari Mandura ngantos dumugi negari Ngastina. Tansah jinangkung dening Bathara ingkang ngakarya jagat kalis rubeda nir ing sambikala ya. Amung puja pangastutinipun inggih Raka Kewala kunjuka wonten asalipun Yayi Prabu Duryudana. Sewu sembah nuwun. Koko Prabu paringipun pangestu pangastuti dumateng kula lan mugi Dayanana kegiatan dados jimat paribeh tumrap kula Koko Prabu. Inggih Yayi. Kepareng kaprayogana anggenipun lenggah Koko Prabu. Inggih. Kados sampun boten kirang prayogi Yayi. Bapa Durna ing putra ngaturaken pambagya Panakrama. Ugi ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk sanda pepodo Bapa Nujung. Oh, kendhok pleguduk manyar-manyar srikul tinaka manaka kulungana. Ala kaca. Kula tampi dawuh timbalanipun anak Prabu Duryudana ingkang rumentah dumateng ingkang Bapa Sukalima. Matur sembah nuwun dene anak Prabu tansah munjukaken bekti dumateng kula minangka jejering muda jejering kaneman tansah boten supe anginipun bekti dumateng tiyang sepuh. Matur nuwun matur tumraping tiyang sepuh menika pindhane swarga donya. Menawi nampi sungkemipun bektinipun para muda langkung-langkung kaya kula dibekteni ratu niku lho. Mula kula niki ya mongkok cara sakniki ya bangga. Matur sembah nuwun anak Prabu. Kene sak kula abdi dalem Sukalima nampi bektinipun anak Prabu Duryudana. Namung pangastutinipun ingkang Bapa Kewala kunjuka wonten rasa dalem anak Angger Duryudana. Wis mulai ya. Ya ngris rumangsa dileleng dibekteni anak Prabu Duryudana.
Sampeyan ngapa? Mboten. Dengaren kok iki salone ngarepe kok ora seru. Nggih, kula nek ora ana bengok ngene iki seru ning nek liri-liri iki jan ya. Kuwi diserokke sing ngono kuwi. Matur sewu sembah nuwun. Paman Durna pangastutinipun. Mugi dados jimat kepareng lenggah kanthi prayogi Paman Durna. Inggih, nggih. Kados sampun prayogi sanget lenggah kula. Nggih, ming tambahi seru sithik iki mau. Dimas Kartomarnomo padha Basuki Swanmu. Nun. Nampi dawuh timbalanipun Koko Prabu Duryudana. Widodо lampah kula. Bekti kula kunjuk Koko Prabu Duryudana. Nun. Tak tampa pangabektimu. Pangastuti ningsun genti sira tampani. Dimas Kartomarmo. Nun. Sanget ing pamundi kula Koko Prabu Duryudana. Wangsul malih dumateng Paman Arya. Koko Prabu Baladewa ki Paman Durna. Inggih, nggih. Inggih Bapa sampun sumadya monggo wonten perkawis menapa? Inggih. Ing Raka Mandura ki sampun samekta nampi dawuh timbalanipun Yayi Prabu Duryudana. Kula ugi sampun samekta, nggih. Sampun Bapa Sukalima mangga. Mboten sanes ingkang badhe kula rembak dumateng para pinisepuh ing Astina. Kejawi namung lamating Bathara ingkang ngakarya jagat ingkang badhe paring kanugrahan ingkang awujud wahyu ing winastan wahyu Cakraningrat. Kula kuwatos sadangunipun menika dereng nate sepisan kewala para kadang Kurawa menika nampi nugrahaning Bathara ingkang harupi wahyu. Saben-saben Bathara nurunaken kanugrahan ing saged gayuh kanugrahan menika boten wonten sanes namung kadang kula Pandhawa menika ing dadosaken mamenging penggalih manira. Lengramyaning kang driya liryang condra katawengan sumu ing tias katuritan limut kapiyataning rujit reming driya reming driya manawung kekuwunging yang wisesa Duh, anak Prabu sembaning para kawula sak negari. Gegununganipun para kadang Kurawa. Menawi anak Prabu mundhut pirsa perkawis nugrahaning Bathara ingkang awujud wahyu. Nuwun sewu ing bapa kepatihan menika sinaosa umur kula menika sampun kathah namung mila ingkang bapa menika mboten nate gegulang kebatosan.
Kula menika namung gegulang perkawis kaprajan tata negara namung menawi perkawis wahyu kula menika mboten ngertos blas. Lah menika mila sampun dados kewajibanipun menika Kakang Durna. Mila monggo menawi para kadang Kurawa menika mboten nate nggayuh, mboten nate saged pinaring anugrahaning Bathara. Mesthinipun ingkang tanggal jawab menika Kakang Durna. Ingkang minangka sulihipun utawi gurunipun para Kurawa. Kurawa saged pikantuk nugraha menapa mboten menika yen namung gumantung Kakang Durna. Menika ingkang saged kula aturaken anak Prabu. Inggih, Paman Arya kula tampi pangandikanipun Paman Arya. Bapak Durna atus pundi? Hendak bleguduk manyar-manyar. Nggih. Pancen kula ngertos kula ngakoni. Menawi sadangunipun menika dereng nate sepisan kemawon kadang Kurawa menika saged nggayuh nugrahaning Bathara ingkang ngarebut awujud wahyu. Ewa semanten sampun boten kirang-kirang pambudidaya kula. Kula menika anggenipun nenuntun para Kurawa menika sampun boten kirang-kirang. Contone sakniki para Kurawa niku pun do gelem manembah. Saben esuk ya do gruduk-gruduk manembah. Aman. Dursasana niku niku saiki wis sadar. Pun kathah ngene manembah. Kalebet para Kurawa sanesipun. Ewa semanten sampun kados mekaten pambudidayanipun saiki ya do manut wis rada ngurangi le nganggone padha mayeng-mayeng. Ning kasunyatanipun Bathara kok dereng paring kanugrahan dumateng para kadang Kurawa. Nah miturut ing bapa. Miturut ing bapa menika mila dewa menika mboten adil. Cobi, kula aturi menggalih. Sampun kados mekaten wis kaya ngono, kurang apa pambudayane para Kurawa. Manembah ya wis do manembah. Sing jenenge papan pangibadahan, papan panembang wis akeh nang kono kene. Saben desa, saben RT wis ana. Nggih napa? Ingkang tansah dipun paringi kanugrahan namung para kadang Pandhawa. Niki piturut kula pila Bathara mboten adil. Janaka niku ing atase mingtit Amartapada kena ngapa? Kok oleh rabi karo widodari lho. Kayak kula oleh rabi karo widodari ning wujude jaran. Niku yen miturut kula mila Bathara niku mboten adil dumateng para anak-anak kula Kurawa. Ibarate niku apa mban cindhe, mban cilatan. Suduk gunting tatu loro. Saya ngawur suduk gunting tatu loro. Ayo niku jenenge. Sing kana disihi, sing kene sengiti. Lah niku jenenge suduk gunting tatu loro. Wis bener mban cindhe mban cilatan kok ana suduk gunting tatu loro barang. Apal kula ming niku Pak. Menika sampun namung lepataken para Kurawa kemawon. Dasaripun mila mekaten menika. Nika kasunyatanipun.